Assalamualaikum Kang Gareng. Wah, waalaikumsalam Gong. Kadingawen jan gunung kok dolan rene. Ini Kang, aku arep takon sik karo awakmu. Oh alah, ya wis. Tunggu sik Gong. Oke. Nah, tak tunggu kene sik. Nah, dadi ngene Kang Gareng. Saiki kuwi kan malam 17 Ramadan. Jarene wong-wong dina iki malam nuzul Quran. Ah, iki maknane kepiye, Kang? Oh, ngene. Ngene, Gong. Nuzulul Quran kuwi salah siji dina ing sajroning wulan Ramadan nalikane Al-Qur'an iku mudhun kanthi wujud wahyu lumantar malaikat Jibril marang Kanjeng Nabi Muhammad yaiku surah Al-Alaq ayat 1-5 sing unine Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam alamal insana mayamlah lam yahlam nah kuwi angel epol yo pino bareng lah yo oh dadi ngono yo mudhune Al-Qur'an wektu kuwi nalikane Kanjeng Nabi lagi ana ing sajroning Gua Hira ing taun 610 Masehi wiwit wektu kuwi panjenengane pikantuk dawuh saking Gusti Allah supaya maca kanthi asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Cipta jagat saisine lan Maha Mulya. Lan dadi katandha minangka Kanjeng Nabi kautus dadi rasul ana ing usia 40 taun. Oh ngono. Lah banjur jarene wong-wong kuwi ana kisahe sing menarik sajroning nuzul Quran. Kuwi kisahe piye, Kang? Oh, kae. Kisahe iki ngene. Nalikane malaikat Jibril tekani Kanjeng Nabi Muhammad ana ing jroning Gua Hira. Sang malaikat dawuh marang Kanjeng Nabi supaya maca apa sing diwahyuake dening Gusti Allah. Nanging Kanjeng Nabi durung iso maca pas kae. Banjur didekep sang malaikat nganti ping 3 mergo ora iso maca. Nah, banjur sakwise didekep sing kaping 3, malaikat Jibril nyampekne wahyune kuwi sing wujude surat Al-Alaq mau. Oh, ngono to. Ya. Wah, jan apik temen ya kisahe. Iki nek tak sawang-sawang kok langite bengi iki kok pas nuzul Quran iki kok kaya beda to. Lho. Lene piye to? Delokan wae to. Iki langit iki kaya padang rembulane lintang-lintange do ketok kabeh. Dadi langit iki kaya disawangi katon endah banget ngono lho. Oh, lah kuwi salah siji keistimewaane. Tak liyane kuwi para malaikat mudhun ing maca padha iki, terus ganjalane dilipat gandhakake, dosane dipapura dening Gusti Allah lan sak panunggale. Kuwi keistimewaane. Oh iya. Ngono aku dadi semangat ibadah ana ing wulan Ramadan iki terutama ning malam nuzul Quran iki. Oh ya jelas. Kudu lali neng dina-dina liyane neng bulan Ramadan iki soalnya bulan Ramadan iki bulan sing penuh berkah. Dadi apa-apa sing mbok garapi kuwi ana berkahe. Ngono. Oh iya, tapi aja lali. Besok pas dina 10 terakhir sadurunge badan ya ana alam sing luwih becik saka 1000 sasi lho. Enek to? Jelas lho. Ala belo aku. Nang apa to kae? Ya genah malam Lailatul Qadar. Lho. Tapi malam iki becik banget kuwi. Apik banget kae.
Jadi misalnya kue intikaf di masjid, kuwi mesti ganjarane dibadake kue akeh. Kuwi. Jadi niki bulan Ramadan ini istimewa banget. Oh iya ya, malam Lailatul Qadar. Nuwun Kang gawe informasine. Wah aku jadi semangat nek kene. Yo, sami-sami, Kong.